Beta aji, apa nih ga? Iku sarung nga di panjing papa niko. Weh, ngelontong iki nek ke sarung ke. Dukun ngelontong ke pinggir-pinggir ke ngelontong ke memprol. Dila yang di panjingi magenayun-ayunan niko. Iya, bari teturun ka adem, bari didorong-dorong ika. Kini memprol ke gulung-gulung ke anu neke. Tadi dipanjingi papan. Ya, dukun dukun Barang nyerontol mah teturon ning kono ko diayon kakayane malali toro. Rontol. Ko lamun sarunge ngemprol juga ngelontong ko. Dadi didokoni papan juga ko sore. Kawati ke. Ko. Namun dia bebayi mah diselundupakan ka diayon kayane toro lali kin ko. Ayong ayunan. Aro arep ngunduh tebut telur juga teh aji nek. Lah siji doang mesemet. Iya. Ero dokon pada wero juga dituduhaken nih kene. Itu aji merangkak ku iker ngambil tebut telur juga ko. Oh iku kuan. Iku na wis eke. Oh, rani tebut telur. Telur bundag. Ada Ero satu. diboek ka juga pen wero apa sing dimasak. Ke. Oh, pas diboek kero. Wis lah ora diboek maning kok di grup durung merep dikel aja. Engko juga mbokan dadine eke bubar apa rane ka? Bosok juga ari mbek dimbel ora langsung diatengi mau harus diboek dipit. Ana pira doang ga? Buang siji doang. Siji ku melolong pisan lah wis gedimbel. Maning kinana. Ero siji maning jika aku tebut telur iku. Apane juga sing diboek? Iya kan ana ning jero. Tebut telur juga nanane ning jero. Dadi sing diboek iku Ya kembang dipakaken. kulite. Ko teh aji lagi ngerangkel-rangkel ko. Ku lumayan lah ku macetel. Yang bubos. Apa anakan niku nih? Iku mah anakan segeda joli roro ko seji roro ko. Abdi campur korapang ko nih. Ora apa kan. Tak jinjing tajine gua kadug gua. Akan roro doang. Ya wis ke roro doang cukup lah. Eh. Bercampur sama kor jering bae ko kanake. Jering to kanake.